Injih. Para Hamzah ingkang rai sampun ngadeg boten kirang setunggal menapa. Boten namung salam takling kula kadang. Yo, tak apa. Iki bareng-bareng kalawan kowe. Ono guri mabar. Oh, inggih. Salah takling kula katur junjungan kula Gusti Hamzah. Yo, tak apa. Lan kowe iki ora paming ngono guri. Gusti kula takling kula katur. Yo, tak apa. Tapi ya, anggonmu njogo tepis piringing karo akan piye. Rasaku kok ora welcome. Inggih. Para Mas kepareng matur restunipun. Sakjamine Darul Arkam anggen kula kalian rencang kula akbar anggenipun jadi. Boten wonten ingkang saged kula namung emanipun lan cuanipun. Emane kepiye? Awit para kawula ing Mekah utaminipun para junjungan para kaum Quraisy menika sami miloro lan nyiksa dumateng tiyang-tiyang Islam ingkang nembe mangkono injih. La ilaha illallah Rasulullah. Wis nyebute kanan-kanane yo. Ora apa-apa iki karo tambah kamu. Dan gini ku janji kok Prabu Islam iki ana wis digibung-gibung. Janji ora gelem murtad malih walah. Gusti nek ora dicekel ora gelem ya jadi kelar. Kurang bejane malah bisa dipateni. Oh ngono jiwe. Nggih. Apa bener? Inggih nuwun inggih. Malah asmanipun dipun kucemaken dumateng keluarga piyambak. Saka keluarga dhewe sapa? Ingkang ketinggal mandegan inggih boten namung Abu Jahal kalian Abu Jahal lan Abu Lahab. Inggih. Astagfirullah. La ilaha illallah Rasulullah. Adem ora? Kelalen to iki. Sebutan bisa kelalen. Tekan nek ora krunine. Lah ya ora apa-apa. Aku sudah ora. Iki saene Gus Budi nek kados iki. Pancen aku wis suwe kok. Yen keponakanku ora mung dincip, malah ora dincip pati. Ya wis. Sing hati-hati. Awet ora murung genilingan dari grojogan. Bab perkara Abu Jahal karo Abu Lahab kok aku sing tanggung jawab. Makaten injih. Nanging kuwi wong atos-atos awet kekiatanipun. Ya apa kowe wedi? Apa kowe wedi karo Abu Jahal karo Abu Lahab? Kula menawi wedhos menika mboten. Ning kula nggih mboten mantung. Ya nek ora. Jane wani apa ora? Nek wani ya aja wedi-wedi, nek wedi ya aja wani-wani. Ujar pengen nek mula bae. Lajeng saya terus niki pada mlebu Islam tentrem malah uripe oyok-oyok bae. Lah ya iku tantangane kaya ngono. Tantangane kaya ngono. Jare kae wong kuno. Yen satria sejati mesti kudu nganggo kepedusing awang-awang ketanggone rata. Mesti kae yen jaba 100 derajat Celcius kae bisa lumer. Ning yen mojo utawa emas ora bisa. Mula aja ngerti-ngerti. Bab perkara Abu Jahal karo Abu Lahab aku simpan. Wong bae tak pasrahke aja nganti Darul Arkam nanti kebon dom surpin banyu. Iki nganti karo banyu musuh. Inggih sendika mangestuaken jan. Mula kang sae cokoke aja dikangelan. Kae waspadakno. Pating ketebang, pating rebut. Patukno. Monggo yen nanti ana apa-apa muntal lagi bendera putih, mau aku kan bakal jumakan. Sendika maesta rejo menawi mekaten kula nyuwun tambah. Kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Ayo sing hati-hati.
Thank you.